Bisa melihat sendiri ya, tepat berada di tengah hutan. Sangat-sangat luas, hamparan-hamparan yang sangat-sangat indah di Sun Tempel Boyolali. Mata ya. Iki jaring aku iki. Oh. Lah bisa ya sing gede-gede mata ya. Oh. Iki letas kayak ngono iki dari anune. Anake iki bener-bener paringi. Wis paring urip ya, Mbah. Sing gede-gede balang kayak apa jago ngono kayak menjal man sujune kok mangan. Nah niki, Mbah, niki entok apa iki, Mbah? Biasa Jawa. Ya entok Jawa biasa. Oh. Ndak sing apa jenenge nak sing jumbo-jumbo ngono kae, Mbah? Niki rada setengah kaya putek-putek ngemban kuning ngono kae. Oh. Lah sing kira iki biasa. Biasa. Biasa Jawa. Nggonku ki pas ketok, Mbah. Ngingu entok, ngingu pitik ngono ki. Duh mati ya, Mbah. Pas kae. Heeh, pas kae. Wi kae ya. Heeh. Pitik malah pitik. Jago. Lha iki cacahe pinten iki, Mbah? Kuning 11. 11. Oh. 11 mek babone loro dadine 13. Babone tak pungkung ngocori sing Cilik-cilik. Ya ndak meneh. Gue lah ngono. Nggonku ki ana piro ya wis anggerekan-gerek sithik ya, Mbah. Iki ngono pirang-pirang sik kene. Birang-birang le mati ya, Mbah. Mati ya. Aku arep ngingu yo ora. Anu. Ini yo lah. Nek ditung ke anu lho, nek ditung iki ra cocok. Ora cocok ya, Mbah. Makane ya, Mbah. Barangan lunak anak didol. Didol mak plenyur. 50 50 lah. Dijake iki sak pakanan sak kanunake. Lah iya kandhane kok, Mbah. Seminggu ora cukup 100. 100 sik. Lah wong golek dedak larang. Dedak larang saiki ya, Mbah. Iku tuku 30.000 itu 20 kilo ya. Tuku lek Mbah Min kontak pen. Sekewat tapen. Aku ndek Pak Slamet ki mbok isi ora. Biasanya ini Pak D ngenten ora, Mbah? Ngene Pak Slamet tengok. Lah iya aku ndek kok Bogor kono. Oh. Iki disi burung tak parani. Gone nganu, gone apa jenenge? Batu Mina. Batu Mina. Batu Mina ndak enak. Mbah. Lah biasane nak Iya tengen. Kono ki nek nyelepe padha wae ora. nak ora mau nyelepe, Mbah, ya, Mbah. Saiki do diselep Pak dhewe san. Gone nganu, Mbah. Gone Mbah Kabul. Mbah Kabul wae padha kekurangan tuku nang Birjo ya. Iya. Tuku Birjo aku ngene tuku Mbah Kabul lho 50.000. Oh, Tuku saka Birjo. Kabirjo. Oh. Kono kulak ke Birjo. Bapak ki biasane nak golek ki ning kono nganu, Mbah. Ning kono. Iya, nak nyeleke padha ya, nak kono nyeleke. Nak anu nyelepke, nak rano. Ya. Aku sen nek tidak cara nyelepake ya tidak. Nggih ya. Ngenteni ngene kesukaan. Lah kan tuku kae nambah kabeh iki sebenarnya sejune nang nek kono nek kulak ngono ya 3.000 padha wae. 3.000 wae. Saiki larang ya bele wong. Ora ono nyelepke saiki. Bengkok wis. Kadang wis di apa dituku nganu maring nanti dituku depan sapi Pak Din. Oh, Pak Din. Kira-kira bagus dituku kono kabeh mereka nek tuku rauman. Rauman. Itu Pak Din. Pakan sapi. Pakan sapi. Yo wis nek wis pakan wis kapiran sing dungu-dungu entok kok. Makan lagi kok Pak Din yo ngono ki ngapirane sing do sithik-sithik kuwi sing duwe entok-entok kuwi. Pakan sapi ya. Lah nak sapine wakeh lah ngene Pak Din ki, Mbah. Tuh.
biak ya. Kamburake nganti nek ada dewe dilemu dewe nganu Iya. besaran ki. Nah besaran di longkas ya bah. Oh, besaran. Lebah gimana nanti bah? Iya, nggak tik-tik ya. Oh. Mas Dwi ning omah apa praimu bah? Kompriko wae bah. Nggih. Nah, bah. Ya, ini rumah-rumah yang berada di tengah hutan ini teman-teman. Nah, kita bisa melihat. Nah, itu teman-teman ya. Ini adalah rumah kuno yang bermaterial oleh pohon bambu teman-teman. Ini pohon bambu ya teman-teman ya. Pohon bambu teman-teman. Dan kita bisa melihat ya dari kejauhan. Ini adalah rumah-rumah unik yang berada di tengah hutan dan di bawah tanah itu teman-teman. Kita bisa melihat teman-teman. Nah, ini suasananya seperti ini ya teman-teman ya. Kita bisa melihat ya. Dan jalanannya pun masih seperti ini tanpa ada material-material dari apa ya teman-teman ya, material-material dari aspal. Dan di sini tuh panas sekali ya teman-teman, sangat-sangat panas. Dan saya pun kepanasan di sini teman-teman. Dan kita akan bisa melihat suasana keindahan yang berada di pelosok desa Giliharjo ini teman-teman. Nah seperti inilah kalian bisa melihat teman-teman. Ini sangat-sangat unik ya teman-teman ya, kehidupannya dan keunikan berada di sini teman-teman.